saiki. Kan kebebong. Ayo pancet tong gendeng. Loro yo ayo. Kami kan duit deh merdeka kae. Heeh. Kami kan beban kehidupan merdeka. Gak iso stres yo pikirane yo. Yo, Gendeng kali. Kepet. Iku wis dhuwur stres yo. Kastane paling dhuwur yo ya. duwe wis gak penting. Masih lo kayak KM wis gak kanggo. Gak kanggo, meneng ae deh. Jadi duwe 2 miliar ora kanggo. Gak kanggo. Ya mek dicekel tok ngono, bareng mbok tekek ndi karo. Gak butuh duit deh. Sing butuh iku sing ngeramut dekne. Sing butuh sing ngeramut dekne. Lah ngene-ngene iki kayak duit gak butuh. Kok balik mana ya waktu itu ya gua teli ya. Kepret tok. Mari ilang. Mari ilang suwi ya. Balik mana diculno mana mbak. Sampai balai dinas sih. Ah, anggarannya menipis seculno ae wis. Gak iso. Nek gak koyo Cina angel ya. Lho iku rame wong nguyuh. Kepret tok. Konan. Voucher. Voucher. Ini aku itu tuku TikTok tak? Tuku ning Moyo ya. Es krim gak gede ya. 12.000. Es krim sa Kate Pak ya. lumayan ya, itu akeh. 12.000. Makanya dia rame voucher. Ayo, voucher lewat TikTok. Iya. Tuku nang TikTok 12.000. Heeh. Iku entuk nanti buat diwoci. Lho kowe nang kono. Ini mari runo tepak. Bengi kan jadi sepi. Ya, Langsung plus. Cair itu yo parkire. Nah, gak enak yang parkire. ambil afiliator itu. Yo afiliator itu gue. Oleh dua ya. ADW masih umur sama ini ya kak. Gaptek banget tuh. Ade aja mengikuti termasuk. Jaga sing luwih gaptek. Ya pol. Bocil akeh sing gaptek. Banyak negara juga. Mare genjet kok gaptek. Genset itu gak oleh gaptek. Gak oleh genjet itu. ADW ngene iki gaptek wajar. Sepo ya nek. Wajar. Itu full. Iku kowe abote iku timbang mlepir iku. Kowe kesel iku timbang mlepir. Hah? Kowe kesel iku timbang mlepir. Ayo kan panggul. Manggul. Wajar kok dalanan gini. Lampu merah iku. Jalur dibuat. Dari gua ya. Anjir. Suwen. Wah. Mari medun berantas ya, seret diluk lampu merah. Hitungannya berantas itu kan jalur cepat. Mari medun diluk lampu merah.
fiktif iki akeh sing banjir iki. Burung ono berita banjir mana tadi? Bro, Udane wis mulai sering. yang Jombang sih aman. Kau Bapak Nanjur Pari. Eh, ya jadi ngono ya. Oke ini enggak musim hujan, enggak musim panas pari terus. Ore. Lah wong kene iki pari terus masih musim panas ya pari. Nah, iya, pengairannya masuk. Yo, musim panas musim hujan ngene iki yo. Lu hemat petani nih. Api ya hijau kabeh ke lapangan ya. Sadu ini. Kayak Pak D. Ini prai. Iya Pak D. Pak D plek. Ada flag. Ada flag. Oh, jono flag ya. Sing flag-flag iki kok iki nanti kabeh buyar kan. Biar. Gak ada flag-flag kan. Tapi cara bos bila cek nang oleh pondok ono paling jeng kelompok arek-arek ya. Enggak. Hah? Enggak. Ije iso kelompok jan. Enggak iso. Dek iku jek duwe kuasa ngono. Ya tapi gak iso ngelompok. Iya, tapi iso ngejar reoni jek iso deh. Mungkin ya Leon. Ya iya, maksudnya iku reoni tak setahun pisan ngono jek iso ngobrol-ngobrol arek-arek.
Nek lopo bendino ya gak iso kan kok. Oh, dua anak dhewe-dhewe. Ayo. Reoni iso reoni. Reoni sak tahun bisa iso. Iso. Pokoknya di ada gratisane. Ya, makanya kan yo umpama bos bila cek anak ya itar kan yo cek cair deh. Misal ning gone aduh gratisan. Ya villa gratis, mobilnya gratis. Udah larare iku. Udah. Asale iku ngono tok. Sing berbau-bau gratis kan udah. Waktu itu kena digolek-golekno. Yang penting ongkosnya itu. Kira wis gak jadi anak ya itar ya. Tahu mak. Misal ya. Susuk sama susuk kabeh arek siji-siji. Oh, wes dadi. Enggak. Aku mau dir. Langsung jangan neng villa ya, batu. Tuh. Ngumpul enak. Oh, iso. Piye ngumpul? Setahun pisan itu positif iso ya. Oh, saiki Apa kok bojone dede ya? Yo, apa Gak oleh ya? apa kabeh anake? Gak oleh gak oleh nggo bojo wis. Gak oleh. Lanang tok kowe. Syaratnya gak oleh nggo bojo. Sih. Kok Rifki ning omahe. Ya. Gak aku belas pertokone jelas. Tuh. Rifki ku aku nek delok Rifki lho. Dia iku duduk mantu idaman no. Ya iya ya. Ora cocok ke Bendang deh iku. Tidak ada mantu idaman di dunia ini. Maksudnya iku karakternya Mbak Bendang itu Sangat berbeda. Sangat berbeda ya. Positif dah, gak cocok. Oke. Rifki yo. Drakor senengane kok kepet. Drakor masalah musuh langitan ya angel. Laya-laya asal-asal masak. Nek Siva iku sregep. Wis naluri mama wis metu biyen. Mama iku wis metu ket biyen Siva iku Rifki masalah. Ya dhewe nglokor. Rokok Rifki. Asli nglokor yo. Aku tau ro soal kebiasaane Rifki. Pas ngecat omahe. Nglokor adalah jalan ninja. Nglokor Rifki. Siva naluri mama wis terbentuk ya. Rewegep iku biyen ngilang. Kerja model piye digas sampe iki. Ngilang ibuke wis rewegep biyen. Karo Sapik ku yo ngewangi, pinter masak deh. Tapi Hah? tapi iki pinter masak. Pinter masak iku Sapik iku. Sering ngewangi ibuke soalnya. Pencar kabeh ya keluargane ya. Mencetat kabeh. Mencelat kabeh. Ya, kalau sing rukun ya. Banget sing rukun. Cece gak rukun Mbak Rifki. Cece gak rukun ambek si apa Sapik. Sapik ya. Ini dulur mana lho ya? Gak duwe. Siji. Bapak ibu ya gak duwe. Ya. Malah deri. Yo geger ambek bose iku gak iso nadi-nadi ya. Wis gak iso. Cara biasanya nek jadwal ibu kan mulai nang ibu ya. Wis gak duwe ibu ya. Batang ngarai. Mulai nanti gitu ya. Masih Siva ya bodoh. Orang duwe keluarga ya. Kan bisa sopo wis. Mana tapi jari sing mana? Cara bojone Galicung ya, tukaran ambek Galicung ya. Mulai nang ibuke ya. Jek iso. Iso, lha iku wis gak iso ya. Gak iso. Aduh ya rompong. Pure Galicung pure ngono ya, tinggal mulai ambek sing wedok. Iso ya. Kali jadi. Jadi wong tuwa, wis gak duwe mulai nanti dene. Wis diterima ae. Ya, lupa. Wah, kayak gede yo. Benar ya. Sekep, sekep.
Wah, gede. Terus semua. Sopo ae iki, Rek? Jelas. Jelas. Tuh. Burung.